Kula nikah menika umur 28 tahun, hampir dadi prawan mepet kula. Mepet niku. Mepet areng ngendi? Radi dipentuk-pentukna niku umur 28 tahun. Alhamdulillah usia pernikahan baru sekawan sasi dalam dipun paringi titipan rezeki. Ning ternyata hamil baru 4 bulan menika bayi sampun kapundhut. Padahal cara nggih maratuane kula niku badhe bakal dados calon cucu pertama. Wis dintenteni banget. Mara sepuhe kula nggih pun radi lumayan sepuh. Akhinal kiram Rama Kyai Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kaya iki mantu kiai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alallahu wa iyyakum zumratum minas sholihin salimin fi rahmatin wa fi barakatin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi waqtin wahin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun akhinal kiram Bapak Kyai Haji Hasyim Asy'ari ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Al Ustadz Agus Zakaria ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang tansah kawula takdimi. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Glempang Kalikudi ingkang boten waget dalem sepat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Kalikudi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Nartam selaku kepala desa Kalikudi saha ketua tim penggerak PKK saha sabunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Mugi-mugi berkahipun pangkat ndadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Allahumma. Wabil akhos dumateng takmir Masjid Al-Karim Baitul Karim. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Zairi Rahmat Hidayat. Ugi anje salah malih niki. Amargi jauh ageng kena angin niki kadose. Takmir Masjid Baitul Karim panjenenganipun Bapak Zaini Rahmat Hidayat ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Suparman Hadi Utomo, Bapak Manten selaku pelindung Masjid Baitul Karim ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Nggih menawi tebih ngangge jembatan pawotan mboten napa-napa. Nggih. Tak pancak. Monggo nggih matur Mbah Nun. Alhamdulillah dipun paringi rejeki kanthi mawarni-warni. Alhamdulillah beningan kabeh kaya radiator. Menika tikang botol sak gelas menika tanda makmuripun Glempang, mudah-mudahan makmur donya akhiratipun. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada ketua panitia penyelenggara dan seluruh keluarga besar wali santri TPQ El Karim, saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya yang semangatnya luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar.
Mudah-mudahan sedaya panitia jamaah Masjid Baitul Karim, wali santri TPGL Karim tansah dipun paringi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, dipun paringi dzurriyyah sholih sholihah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama ranting Kalikudi ingkang tansah kawula mulyakaken ugi ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng pimpinan muslimat anak ranting napa dene ranting Kalikudi ingkang kula hormati, pimpinan fatayat ingkang kula banggaaken, mboten supe GP Ansor wonten Kalikudi ingkang kula hormati, rencang Banser ingkang kula banggaaken, Garfa Gada Fatayat Ibnu IPPN ingkang kula hormati, mboten supe Jamiah Maulid Simtudror ingkang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jamiah Masjid Baitul Karim, wabil akhos dumateng para agniya dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, usaha ingkang barokah, rezeki ingkang lancar, sumrambah dumateng kita para jamaah Allahumma. Mboten supe khotimin khotimat ingkang kula waupaken nembe mawon dipun wisuda, mudah-mudahan khotimin khotimat ugi santri TPGL Karim dipun dadosaken dzurriyyah ingkang sholih sholihah min ahlil ilmi, min ahlil Quran, min ahlil khair, min ahlil ibadah Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang nembe kudanan senajan alhamdulillah rada katisan tapi keduman senek jajan, mudah-mudahan nggih tetep keduman karahmatan, keduman kaberkahan, keduman pitulungan, sing sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi ghirah semangat ibadah Allahumma. Para bapak haji bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Saderenge kula matur kathah-kathah sepisan kula wau jawah menika nek cara ayate Quran, wa nazzalna minas sama ima'am mubarakan. Gusti Allah menika pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan nggawa barokah. Diamini Bu? Amin. Terlambat. Segede tuan detak diperintahku namin barangan. Wa nazzalna minas sama ima'am mubarokan. Gusti Allah pancen sengaja nurunaken banyu udan saka langit mubarokan nggawa barokah Allahumma. Soalnya bareng udan terus banget lo pada ngerasani Pak Lurah karo Pak Manten. Jan nanggap mumpuni larang-larang malah udan. Ketenger ge Manten Suparman kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake Pak Manten. Udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Jawa kawi jam pinten mriki wau glempang? Maghrib. Berarti sami menyeluruh kalinggen kula mriko kroya Gentasari nggih Jawa kawit maghrib. Niki nembe-nembe mon terang sami. Jujur mawon Mbah Yai, Pak Lurah, Pak Manten, Bapak Ibu sedaya, alhamdulillah kula niki memang gadah kemampuan saged ngendhek udan. Guyune rasa ngenyek ya. Ki ngomong temenanan. Ulangi sepisan maning nggih. Nyong ki bisa ngendhek udan, cuma ora kepenak karo Gusti Allah. Sombong temen, udan ora udan ya kabeh kersane Gusti. Sing kenging toyane udan kala wau sonten, mudah-mudahan sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Sing ketetepan banyune udan sampai mblobor celake, mudah-mudahan dadi melu mblobor dosane, mblobor penyakite. Niki nek Jawae kawit sonten ngajine badhe sekedap napa dangu? Nantang perkara ke wong glempang. Kula minggah 9:30 persis berarti maki mandap jam pinten? Jam pirah? Ya sing manusiawi. Masa enggane munggah 9:30 mudune jam 1 bengi?
Masya Allah, ngajine 4,5 jam. Jenenge geragas kowe. Mudah-mudahan sampai punah acara lancar barokah. Kalau wau Bu Manten, Bu Nyai, Bu Muslimat panitia ngendikan kali kula, kalau wau pagi sampai siang derek bingah. Amargi ternyata santri putra santri putri TPQ El Karim wonten Masjid Baitul Karim nembe mawon wisuda. Khususipun kangge Ibu Komsiah dalem derek bela sungkawa. Panci leres menawi ngendikane ayat Quran al-malu wal banun zinatul hayatid dunya. Yang namanya harta, yang namanya anak niku zinatul hayatid dunya, perhiasan teng alam dunya. Jenenge tiang sepuh meriksani anak sehat mawon raose seneng nggih Bu nggih. Luwi-luwi kok kagungan putra salate ora ketinggalan, ngajine temenanan, alah banggane luar biasa. Ing panci leres kita dadi menungso niku mboten saged meksa kali Gusti Allah kepingin duwe anak sing model kaya apa. Lan anak pun nggih mboten saged request kali Gusti Allah saged dilahiraken saking rahime tiyang sepuh sing kepripun. Nek anak saged request karo Gusti Allah bisa dilahirkan dari rahimnya ibu yang seperti apa. Mungkin rata-rata anak di Indonesia kepingin lahir dari rahimnya Nagita Slavina karo Raffi Ahmad. Ora mawi dadak mikir pegawean, ora kerja, lahir langsung ke jatah warisan. Tapi nggih tiyang sepuh mboten saged maksa kari Gusti Allah. Pengin duwe anak cetakan model sing kaya apa. Nek bisa maksa mungkin tiang sepuh glempang 68% kepingin duwe anak sing model kaya mumpuni, pinter ceramah, pinter ngaji lan pinter nggolet ngilmu. Siapa mikir sing ngomong duit Jan? Kenapa seni ya? Ya moga-moga kenanggo sanggung ibadah Allahumma. Mulane ngapunten wonten keterangan tenggene riwayat bilih ketika anak sedo kapundhut wonten ngarsane Allah menika dipun panggenaken wonten ing swarga. Sing swarga menika sing jagani Nabi Ibrahim alaihi salam. Dados menika khususipun lare-lare ingkang dereng akil balik kok kapundhut rumiyin wonten ngarsane Allah menika manggene wonten ing swarga njur dimong kali Nabi Ibrahim alaihi salam. Mula kenapa tanggung jawab tiyang sepuh niku berat. Jangankan memberikan pendidikan, sekedar memberi nama kepada anak niku tanggung jawabnya sampai akhirat. Sedangkan tiang sepuh nungsang jempalit didik anak, biayani putra. Nanti direwangi dadi tukang macul, tukang daud, tukang nyonggah. Ini orang ngerti nyonggah barang apa, Kang Sarmin? Biungnya biungnya dadi tukang matun, tukang tandur sak piturute, gebyok ya dilakoni dalam rangka gedhekno anak, nyenengaken putra. Betul Bu? Ning jebule pancen nggih. Anak mbok akeh kaya ngapa? Ngesuk ketika tiang sepuh tambah tua, jebule berumah tangga itu hanya suami dan istri, anak duwe kehidupan masing-masing pada digawa bojone dewek-dewek. Ki napa mboten? Angger suami ditinggal sedo istri jenenge duda. Angger istri ditinggal suami sedo jenenge randa. Nek anak ditinggal sedo bapake jenenge yatim, tapi anak ditinggal sedo karo biung jenenge piatu. Tapi wong tua ditinggal sedo karo anak mboten nonton sebutane. Sebabe napa? Memang tiang sepuh menika dipun rakit kalih Gusti Allah ken mempersiapkan anak niku dengan ikhlas. Karena jebule anak menika senajan akeh-akeh yang apa mesti digawa bojone dewek-dewek. Dan ketika tambah sepuh ya namung Mbah Kakung karo Mbah Putri. Lan jenenge tiang sepuh Masya Allah ngrumati anak
Ternyata orang arep-arep derajat pangkate, orang arep-arep bandane. Sebab wong tua tambah paham, wong tua siji bisa ngrumat anak 8, tapi anak 8 durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Nggih mboten? Ana wong tua ngurmati anak ngenten-ngenteni kapan gedene, tapi anak-anak ngurmati wong tua ngenten-ngenteni kapan modele wong glempang gue. Mulane jenenge tiang sepuh, Bu, meriksani anak pada duwe kehidupan dewek-dewek, wis nyangoni ilmu, nyangoni pendidikan, syukur nyangoni ora ketang seceliwik. Bareng anak rumah tangganan, alhamdulillah sing barep ngidul fitri maringi karo Mbah Putri 2.500.000. Yung ki alhamdulillah gajian sing wulan wingi pancen tego nyangoni anak-anak mangkat maring pondok kabeh. Ki pancen bulan sing siki nyong wis izin karo bojone nyong arep akeh iklan liwat ya mriki. Tembusan saking maos. Badhe teng Kroya ge kaya ring pasar Kroya kayane. Ya ditongakaken. Oh yang ana. Aket nyong. Gumune ya kok bernglakson kowe. Ya ngana. Nyatane ya klakson sing muni assalamualaikum ya jarang ya. Ya jane klakson ya monine apa miki? Ditongakaken sinten kemawon sing liwat mergi ning glempang mriki. Slamet dumugi tujuan Allahumma. Amin. Kita sing ngaji wonten mriki mudah-mudahan kabeh dunya akhirat selamat nganti kasuwargan Allahumma. Amin. Tekan apa miki ya? Tekan. Oh iya. Sing kajian wingi alhamdulillah wis tenggo nyangoni bocah maring pondok kabeh. Lagi pancen yang wis pamit karo bojo wadon arep maringi karo jenengan Bu ngapurane niki 2.500.000 nganah nggo tuku kinang. Mbak Putri nampani karo nelang saya, halo ya Rahman. Ora nyana, ora nyangka ya halo. Duh anak kok pada pengertian kabeh gaya hal. 2.500.000 kon go tuku kinang. Ya ulie 2,5 ya laparan doher-doher ke lambe. Ning matur nuwun ya anakku kabeh. Moga-moga ke 2.500.000. Gawa berkah gua anak turunanmu kabeh Allahumma. Allahumma amin. Kayak gue wong tuan dong ngati amin nih. Kena saya tua kayak ngomong ora kena. Ngadeg sedela kene dengkule kenceng kempole manteng kayak ya. Padahal anake 7 maringi 2 jutaan kabeh dadi saben badak total 14.500.000. Alhamdulillah. Kali nyakel duit Mbah Putri nangis nang pojokan omah. Ditakoni karo Mbah Kakung, "Piung gue nangis anu nang apa ya hal? Lah nyakel duit kok ditangis anu nang apa janjane? Ngene cerita karo nyong. Ora nang apalah kakine. Yang lagi ngucap syukur alhamdulillah ke. Bocah kok pada pengertian kabeh ke. Anak 7 maringi 2 jutaan ke dadi nyong totale nyekel 14.500.000. Mulane nyong nelangsa nang apa mien gone gawe komung 7. Jajal gone mien gone gawe 15. Berarti kan saben badat 35 juta kakine. Apa ya yuyu siki gawe maning apa ya? Ya halo, piung arep gawe kepriwe maning wong kowe wis melengkung kaya kowe kon gawe maning. Ning ngapurane ya Bu, niku hanya cerita hayalan. Boro-boro bada bocah maringi 2 jutaan. Ya alhamdulillah pada bali.
Ya maring-maringi sangu alhamdulillah namu kena sarung karo amplop isine 200.000 alhamdulillah. Ya lutung. Mriki wonten bahasa lutung napa mboten? Lumayan binti tenggun. Ya lutung alhamdulillah maringi amplop isi 200.000. Mending amplop 200.000 putu papat digawa kabeh. Giliran bakaku nyangoni putune 50 judulnya balik modal. Giliran anak balik maring perantauan kebangetan gedang mentah digawa katok bodol berasa kintal ketewel mentah ayam seuduk-uduke dicangking. Mbak Putri nangis mani nang pojokan omah. Takoni nang kaki ne biung ya Allah mongko seneng banget nangis ya. Ya Allah kowe bocah pada bali ya ditangisi balik perantauan ya ditangisi. Jajal ngene ditakarane anu nang apa. Ora nang apa lah kakine. Nek lagi ngucap syukur alhamdulillah kayak rampok wis pada minggat. Wong tua siji bisa ngrumat anak wolu, tapi anak wolu durung mesti bisa ngrumat wong tua siji. Mulane kula sepisan derek bela sungkawa kalian Pak Slamet ugi Ibu Kom Siah. Saestu kita niki mboten saged ngucap sing sabar nggih, mboten saged karena mboten pernah teng posisine Bu Kom Siah. Napa malih kok putri semata wayangipun. Kita namung dedonga. Mudah-mudahan Ibu Komsiah yuswane pinten Bu Komsiah? 51. Insyaallah sih bisa siji maning kowe Bu Komsiah. Iki mbok jere sapa? Soale Nabi Ibrahim alaihissalam kali garwa pertamane nggih niku Siti Saroh. Siti Saroh niku mbiyen pas digarwa kalih Nabi siapa miki ya? Nabi Ibrahim alaihissalam niku ketika Nabi Ibrahim yuswane 36 tahun. Lajeng wekdal niku Siti Saroh nggih sekitaran yuswa niku. Ning pancen setelah rumah tangganan dangu sangat. Sampai Nabi Ibrahim yuswane wekdal niku 28 tahun ken garwa malih niku. Dan memang ternyata pikantuk putra setunggal tapi dari istri kedua. Siti Saroh niku pancen ngendikan, ya Allah nyongke wong wadon wis tua kaya-kayane ora bisa meteng hamil maning, tapi ternyata amargi keteguhane istri pertama ngene ku Siti Saroh bareng Nabi Ibrahim yuswane 100 tahun Siti Saroh saged hamil pertama. Ning ternyata amargi kesabaran sing begitu luar biasa putrane Siti Saroh langsung dados nabi ngene ku Nabi Ishak alaihi salam. Berarti ketika dinikah kali Nabi Ibrahim yuswane 34 tahun sampai Nabi Ibrahim yuswane sekitar 100 tahun Siti Saroh saged hamil malih. Saumpamine kok mboten insyaallah menika Ananda Kori insyaallah dipun pangginaken teng swarga nggih celengane panjenengan. Kula saged matur kados niki karena kula nggih pun pernah teng posisine jenengan. Kula nikah menika umur 28 tahun, hampir dadi prawan mepet kula. Mepet niku. Mepet areng ngendi? Radi dipentuk-pentukna niku umur 28 tahun. Alhamdulillah usia pernikahan baru sekawan sasi dalam dipun paringi titipan rezeki. Ning ternyata hamil baru 4 bulan menika bayi sampun kapundhut. Padahal cara nggen maratuane kula niku badhe bakal dados calon cucu pertama. Wis dintenteni banget. Mara sepuhe kula nggih pun radi lumayan sepuh. Akhinal kiram Romo Kiai Haji Usman Ridho. Ki cilik ireng merongos kayak gigi mantu kiai. Karo menghibur Bu Komsiah. Komsiah nggih asmane. Kula nggih pernah teng posisine jenengan. Napa malih wekdal niku
Kula nembe kehamilan kawan sasi niku bayi sakjane pas cek pertama lagi sehat-sehate Bu kawan sasi. Ning kula radi menurut dokter kula radi kecapean wangsul saking Palembang. Kula pengajian niku sekitar 4 lokasi teng mriko. Wangsul saking Palembang jatahe kula cek kandungan teng Magelang. Setelah dicek, dokter menyatakan bayi yang saya kandut menika detak jantungnya pun boten terbaca. Lo radi kaget, lo shock berat. Bojone kula nggih shock ning jeneng wong lanang pancen berpikirnya itu pakai logika. Wong wadon berpikirnya pakai rasa. Sehingga bojone kula wekdal niku ngedem-demi kula yang walaupun sama-sama shock niku. Ning bojone kula ngucap, "Ayang embet." Ya karep-karepe nyong bojo-bojone nyong. Ayang embet, nggih. Jenenge Don itu prasangka. Don prasangkane menungsa kuwi ora 100% bener. Tapi ayo kita nggolet klinik sing liyane. Mbok jere sapa ge dokter nggone ngecek mandan kurang pas. Kula manut. Wangsul teng griya kula tes mboten cerita kari mertuane kula. Kula bar niku nembe cerita pas tengah bengi menawi pun siap niki ati kula nembe cerita jam 1 bengi nembe ngapati acarane rampung teng Temanggung mriko nembe diqurani diwacakaken dibak sholawat sak piturute malah kula dipun vonis bahwa bayine kula niki pun boten nonton detak jantunge. Akhirnya keesokan pagi langsung kula diantar kali mertuane kula teng klinik Temanggung. Ternyata vonisnya sama, niku bayi pun boten nonton detak jantunge. Kula langsung dirujuk teng Karyadi Semarang. Bareng teng Karyadi Semarang untuk cek ketiga kalinya ternyata sami vonise bayi niki pun boten nonton nyawane. Karena pun nonton jenazah teng perute kula harus cepet-cepet dikeluarkan. Tapi seluruh dokter antuke rapat musyawarah tidak boleh operasi. Karena bayi niki tesi seger teng kandutan harus pakai jalur induksi utawi dipacu. Karena memang tesi seger bayine dados dipacu. Lah mature dokter dipacu tawi induksi niku sakite 2 kali lipate wong babaran normal. Sehingga kalau diinduksi 6 dinten Bu, bayangaken induksi sedina sejam bila larane ora patut 6 dina tek lakoni. Sing lara biyunge ya sing kuatir keluarga napa mali bayine ternyata memang mboten saged diselamatkan. Kula pernah nang posisine Bu Komsiah ning Bu Komsiah batin, tapi kan esino mumpuni nggih siki 30 tahun isi bisa rolas kowe. Tasih saged rolas kula nggih. Ning setiap bulan trataban yang luar biasa niki lah memang kita teng zaman akhir kados niki ngapunten ingkang kathah ana wong durung nikah meteng disit malah dinormalisasi tapi menawi tiang wis nikah puluhan tahun durung-durung hamil dadi momok omongan nang masyarakat. Zaman kualik banget niki Indonesia wonten zaman seniki meteng disit malah tanggane ngucap ora apa-apa kuwi nyelengi iku jerene. Mana hukum sosial yang berlaku? Kenapa tidak seperti zaman dulu? Zaman biyen walaupun urung rata-rata wong jilbaban tapi bocah wadon metu omah kok nganggo klambi lekton. Halah wong tuane isine ora patut. Kok nganti anak bocah biyen urung nikah wis meteng disit? Maka jangankan sing meteng, adine ponakane seluruh dulure niku begitu malu. Antuke nerima arang tercoret di muka niku nganti kapanpun bakal kemutan. Lah hari ini mboten. Kadang-kadang ya non sewune 28 tahun 30 tahun urung bojo ana sing ngucap melas temen ya wis tua. Urung bojo-bojo. Bareng kaya Bu Komsiah ngapuntene putrane sedo ala melas temen ya. Padahal sino malah putrane sedo. Oh, kualik-kualik niki zaman. Mulane nun sewu ingkang kaping sepisan niki pengajian memang dalam rangka sepisan nyambut datangnya bulan suci Ramadan khatmil Quran. Tapi kalau awali rumiyin ngapunten panci Bu Komsiah nek menurut nase Quran fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Jenenge pati niku tekane ra disangka-sangka ra dinyana-nyana. Mulane yo Bapak Ibu jebule pati niku ora mandang umur mboten pandang bulu. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa
Oh, nyongkerin jenengan duluan yang ngono. Yang wis tak balik niki. Jenenge sedo, datanya tidak disangka, tidak terduga. Mulane non sewu, karena tekane sedo orang ngerti kapan dugine. Ayo, mumpung kula panjenengan tesi dipun paringi kesempatan, kathah-kathah ibadah, kathah-kathah eling karo Gusti Allah. Muga-muga ganjarane kula panjenengan andadosaken swarga. Khusus kangge Bu Komsiah kalian Bapak Slamet, mudah-mudahan panjenengan kanthi ditambahaken kuat iman takwane, resane ananda korik menika saestu dipun pangginaken teng swargane Allah, dipun paringi padang jembar kubure, ugi nyapaken swarga kagem panjenengan. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Jika sedang puasa, lisan kita dijaga. Jika sedang puasa, lisan kita dijaga. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Lisan yang tak dijaga merusak ganjaran puasa. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, bika ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa, bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga. Itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar, yang takwa, yang sabar, yang takwa, baginya dapat ampunan. Ya Ramadan, ya Ramadan, bika ilaika bil ghufran. Ya Ramadan, ya Ramadan, jina ilaika bil ghufran. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadana ighfir lana dzunubana. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi. Masya Allah, niki grup rebana dari mana? Oh, dari mriki. Masya Allah, bahasane glempang unik. Dari mana? Dari mriki. Mau kemana? Mau ke mriku.
Masya Allah niki grup rebana saya sawer dulu. Kok disit kelalen nyong. Soalnya biasanya kula niku kan betul asisten, betul pendamping. Ning asisten kula karena pancen ngaji caket iki. Kula namung kali kakange kula, kakang kandung utuh kakang ipar barang, kakang kandung nyetiri mboten kali ayang embeb saya. Lah ampun kula siapaken mau amplope ujarku ya. Saya tek telepon kakange nyong kon jot amplope. Saestu kula niku biasa nyawer kangge rebana, kadang nggih sodakuan barang. Kok disit kakang inyong nggih binar. Kaki binar, endi kaki binar. Nggih umpun kula wau umpun nyiapaken saleh mboten beto asisten dados ngapunten nggih sabar rumiyin nggih. Anu ngaji arep nganti jam 1 kan konten disit. Nuwun. Diantar teng mobil masalah diantar teng mobil. Diantar teng panggung mriki. Ngenteni ya. Soalnya biasa nek teng lokasi pengajian niku ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri. Santri nggih? Iya santri tapi mandan tua sedidik. Apa jenengan wali santri malah teng mriki. Ala wali santrine jebule ya ketimbang isine nyawer biduan kan mending nyawer rebana, Pak. Ketimbang ibu-ibu niku isine ngrasani tanggane gosip. Ya mending kan nabi rebana maca sholawat tambah mahabbah tambah syafaah Allahumma. Kali nang amplop. Mriki Mas Binar. Kakang nyong kowe mbok. Jenenge Tunjung. Tunjung Binarto ning dudu Raden Tunjung Ndoplang. Sami-sami namine ning kadose lair disit kakange kula. Terima kasih matur nuwun alhamdulillah sih dadi sawer jenengan. Matur nuwun ya Kang Kaki Tunjung Binarto kakang nyong sit mau dia sing nggih bener. Niki kula sawer rumiyin ngapunten ingkang kathah. Nggih sami-sami. Anu kita siapna nang nyong. Lha nek kula tanglet kali Bu Manten wonten tarikan infak keliling napa mboten Mbak mumpuni. Niki khusus kangge ngaji. Wong donatur pun kawit 2 tahun kapengker kok nggone nariki jimpitan. Nariki jimpitan nggo sedekah pengajian nggo hari ini masyaallah. Wau Bu Manten kali Bu Muslimat ngendikaken masyarakat Glempang khususnya wali santri donature semangat banget nggih pengajian. Tepuk tangan disit kok. Sing keprok utange lunas kabeh. Sing amine banter ketara utange akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Wonten pangandikan sayati zamanun ta'allumul ilmi ka jihadi fi sabilillah. Akan datang satu masa teng zaman akhir di mana ngaos ngaji golek ngilmu adalah ka jihadi fi sabilillah, berjuang teng dalane Gusti Allah. Pancen ngaji niku salah satu ibadah ingkang ganjarane gede. Kenapa? Karena ngaji ge berat. Ngaji niku aurat. Ngaji niku jan bener-bener abot. Contoh nih, udan kawit maghrib paling enak lebar udan kan goreng sukun, gawe kopi, nyekel remote, scroll TikTok karo pijet-pijetan. Jenengan rawuh wonten mriki nganti sukune melar. Nggih ngertos niku kawito babake ngeteter. Katisen kami totolen apa kami tenggengen? Bahasane wong Cilacap unik-unik banget. Bahasaku kami totolen jajal. Kami totolen gue adalah bali salat ngisa mendelik nang pekarangan anak putih-putih. Saking wedine gemeter nganti geblet yulah kejene kami totolen gue. Dipikir-pikir secara logikane nafsu paling enak kan mending sarean teng dalem apa maning udan kayak iki. Kon jenengan dipilalai dibot-boti rawuh wonten mriki jebule karena ngaji niku salah satu ganjaran sing paling gede. Sebab ngaji niku nyuceni ati. Mulane keneng nopo menawi badhe Ramadan niku pertama ken kathah-kathah maca dongane bulan Rajab, Sya'ban, Ramadan kados wau dipun sampaiaken kali grup rebana.
Lha jenengan ora usah mawi dadak anu ditabuhi rebahan nang dalem ya karo nembang. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadhana ighfir lana dzunub. Nada liyane sepisan kata-kata maca donga bulan Rajab, Sya'ban sampai Ramadan nyuwun diberkahi. Iki ya berkah bulan Rajab, berkah bulan Sya'ban, mugi-mugi dumugi pungkasing Ramadan tetep kaparingan barokah Allahumma. Amin. Yang kedua, nek badhe Ramadan ken ngatah-ngatah sangu. Persiapkan sangu nggih Bu, ya Allah jenengan kawit mau teles kok. Ya metengklis nang kono bae. Nah kayak pindah bumanten mriki pindah mriki wau kula pun persilakan monggo wonten mriki. Monggo saestu. Anje aman ngimbok ketampuan soale saestu menika tendane kali gordene menika radi basah ketiup angin jur akhire nyrocohi jenengan. Jenengan gumune meneng bae. Mbok ya pindah ket mau kayak gue Nini Sartina ya Allah. Bu kadus malah bu bau ya Allah, bu bau jenengan. Wong kon terima kena temen kayak gue. Meneng. Warna-warna banget model wong glempang. Mudah-mudahan Jawae dados barokah Allahumma. Ngata-ngata sangu. Napa sangune bulan Ramadan? Ngilmu bulan Ramadan. Mestine kali Pak Ustadz Pak Kiai Haji Hasyim Asy'ari nggih pun kula panjang sedaya kaji persiapan kan ngandel bumanten ngomong apa ini pindah mriki pinarak mriki bumanten ya Allah ngapunten nggih bumanten kula niku mandan kirang soft spoken ngomongnya mandan kasar benten kali bumanten ya Allah kawit mien ketemu nganti tekan seprene halus banget ya Allah. Pak Lurah menika Pak Lurah toh. Masya Allah sing ali-ali ini sakeong-keong. Ya Allah lur ana ali-ali sakeong-keong nggih. Kula niku ngaos teng Masjid Baitul Karim ping kalih niki Pak Lurah. Soale mbiyen niku 2015 nek mboten lepat napa 2016 niku memang masjid menika kaparingan jatah barokah amargi ora mawin dadak ngenteni mumpuni kados saha Pak Lurah ngendikan 2 tahun kawit tanggane meteng babar nganti meteng maning gue. Ternyata masjid mriki keparingan jatah pas kula nderekaken salah satu merek motor teng Indonesia. Pokoke merek motor kayak gue nek disampaikan mbok dikirane nyong promosi maning. Memang kula pernah nderek brand motor menika karena tak pikir nggone konsep ngaji niku sae. Dados ketika pengajian tidak promosi merek motore. Promosine niku ketika kula saking daerah maos nyepeda motor ngagem helm dumugi mriki motor ingkang kangge iklane ngaten niku. Pas pengajian malah saking tim kreatif tidak boleh nyinggung sedikit pun masalah ya lah gue mikir kesebut masalah merek motor. Dados akhirnya saking merek motor menika nyuwun jadwal teng kula sekosonge kula. Mangke menek pun asal jadwal sekosonge kula disampaikan teng masjid-masjid yang kerso pengajian didatangkan mumpuni termasuk Masjid Baitul Karim kalau semanten bahkan namung sebentar paling namung seminggu tapi mboten lepat tapi nggih memang namung teng teras mriki teng Serambi kula kengetan alhamdulillah ternyata glempang menika ora mung sekedar diparingi promosi anggen sepeda motor menika ngiklan tapi alhamdulillah memang nyatane piyai-piyai glempang piyai-piyai sing teguh imane kuat lan ahli ibadah Allahumma amin. Allahumma laudan malih niki monggo Pak pinarak mriki radi pindah malih radi asrep napa malih panjenengan mboten jaket mboten ngagem jaket monggo pinarak wonten mriki niki kita nggene ngaos teng pinggir terbis barang dados barate niki radi melayu mriki sing wonten mriki ketampuan pun kecrocan Bu pindah mriki jan kaya ini bau temen kok ini
Sebelah ini manten kene iki. Monggo pinara. Cek, mriki. Bapak ugi monggo pindah rada geser wonten sebelah kiri. Jenengan saking mriki sebelah kiri. Monggo pinara mriki. Mudah-mudahan Jawa menika andadosaken manfaat kita dijauhkan dari wabah musibah Allahumma. Ada adabnya Kanjeng Nabi ketika kerawan hujan. Yang pertama, kita tidak boleh mencela hujan. Mboten parang ngelek-elek udan. Kayak contoh, nembe ngajine mulai udan. Dasar udan ra pengertian niku mboten pareng. Kenapa? Karena ternyata ketika hujan turun, sakjane Gusti Allah niku kali ngutus malaikat ingkang biasa nyampeaken rizki kali menungso. Sinten niku? Malaikat Mikail. Malaikat sinten? Malaikat Mikail ketika Jawa niku diutus kali Gusti Allah mandhap teng bumi ke nyampekaken rizki kali menungso. Dadi nek jenengan kok ngelek-elek udan padha ngelek-elek malaikat sing nyampekna rezeki. Maka ketika hujan turun kita dianjurkan berdoa karena 5 waktu yang mustajabah ketika berdoa salah satunya adalah ketika turunnya hujan. Maka ketika udan turun monggo kanthi ndonga, salah satu donga sing paling gampil Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Gampil banget dongane. Saged nggih Bu nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kanan aja ketinggalan. Allahumma shayyiban nafi'an. Sebelah kiri bapak-bapak aja keri. Allahumma shayyiban nafi'an. Bu manten aja wasapan karo kaki manten terus. Allahumma shayyiban nafi'an. Tukang sound system. Allahumma shayyiban nafi'an. Artinya ya Allah dadosaken Jawa menika Jawa ingkang beto manfaat. Allahumma amin. Kembali malih mulane ngaji aja usah mawi pilih-pilih kiai apa maning kiyaine piyambak. Nek nang HP nggih kudu milih. Tapi ngapunten karo kiai kampung apalagi gurune kula panjenengan sedaya aja dipadak-padakna karo kiai nang HP. Dume ngaji nang HP seniki gampang. Ngaji nang HP ketik mawon asma kiai sing dikersakaken. Gus Baha, Gus Kausar, Ning Sheila, Lirboyo, Mbah Kiai Halwani Anawawi Berjan, Gus Yusuf Tegarrejo Magelang. Kari ketik mawon asmane langsung medal. Malah ngaji nang HP gampang ora mawi dadak ngamplopi kiyaine. Ning saya harap menawi jenengan pun ngaos teng HP, aja njur jenengan banding-bandingaken males ngaji karo kiyaine dhewek. Demis pernah nanggap mumpuni giliran Ramadan ngaji karo Mbak Kiai Hasim As'ari, jenengan banding-bandingaken ngaji karo Kiai Hasim dan ngantuki bahaya gini sumpah. Sontene grendang-grendeng ora genah. Jeneng angger ngaji karo Mbak Kiai Hasim rasane kowe mripate arep merem bae. Telapukane bobote 5,5 kilo sekreditan motor Scoopy. Lah ya Allah. Beda angger ngaji karo muni dar-der-dor ngaji karo mumpuni kan genah. Ya iya beda. Jenengan ngaji karo Mbak Kiai Haji Hasim As'ari gede-gedene ngamplop 50. Pekakin penjalukan jenengan. Jajal langgar Mbak Kiai Haji Hasim As'ari diparingi panggung semewah ini. Mbak Kiai Hasim As'ari malah kiai asli. Ki mumpuni kiai bungkusan. Kiai bungkusan lho niki pengajian umum. Namanya aja pengajian umum. Berarti wong umum bisa rawuh kabeh. Jangankan yang NU, yang Muhammadiyah boleh datang. Jangankan NU Muhammadiyah sing belas ora pernah sembayang nguli teka. Iki dikira sing jilbaban salat kabeh, urung mesti. Dikira sing kuplukan salat Jumat kabeh, urung karuan. Loh, ngapurane ya Kang Sarmin. Wong sing ganjarane akeh karo wong sing dosane akeh mlaku bareng kuwi keton padha bae. Nyatane sing sembayang mesti jilbaban, sing blas urung sembayang ya jilbaban. Sing ahli maca Quran mesti jilbaban, sing lambene seneng rasan-rasan ya jilbaban.
Wong ahli zikir mesti jilbaban, silabene ahli nyinyir ya jilbaban. Wanita solehah mesti jilbaban, wanita sing gatel karo bojone wong ya mulane disebut pengajian umum. Lah diajak ngaji kok munggah 9:30, mudune jam 1. Apra kayak galengan sawah kayak kono. Suwe ora patut gue. Mulane dibungkus karo panitia ben ngajine menarik. Nyuran jaluk ki panggung tukul kembang dalam waktu semalam nyuran jaluk. Nyuran jaluk diringi rebana mewah banget kayak ki background barang nyuran jaluk. Wis merongos-merongos pasang kowe. Nyuran jaluk ki diringi rebana. Nyong de prinsip. Maca sholawat diringi atau tidak diringi alat rebana orang ngurangi esensi nih mau maca sholawat. Kulo niki sering diundang kali Muhammadiyah gak ngertos nek kulo niki NU, tapi ngapunten ingkang kathah Muhammadiyah mesti ngendikan Mbak Mumpuni maaf ya kami ini mayoritas orang Muhammadiyah desa mriki, jadi kami tidak menyiapkan rebana kepripun mboten napa-napa malah kulo seneng nek ora ana rebana ora main dadak nyawer nyong ngirit modal tenggun ora apa-apa nyong ikhlas aja dibalekna ikhlas nyong langsung geraga pisak aja dibalekna nyong ikhlas tambah didelang disik nyong nyawer pire kelasnya nyong nyawer 1 sira patut gaji lurai sabulan karo amplopku sepang gede amplopku maninga salu ala Nabi Muhammad. Mulane ngapunten jenengan ki ora usah mawi ngefan karo nyong ora perlu. Kula nggih mboten seneng difeni karena napa niki kiai bungkusan niki kan ben menarik akhirnya ngajine niku dibungkus nek jenengan ngaji karo kiai kok ngajine kerasa ngantuk berarti kiai sing ditunuti gue kiai temenanan gue ora kiai-kiaian kiai temenanan termasuk Mbak Kiai Hasyim Asy'ari nyepelekna karo kiai-kiai kampung. Justru kiai kampung niku tombak utama nang masyarakat. Nyatane kita ngerti dongane wudu merga kiai kampung, ngerti huruf hijaiyah merga kiai kampung, ngerti tertib urutane wudu urutane salat ya merga kiai kampung. Niku lah kiai kampung disebut asyhadur ruh. Kalau ulang mergana terkeliwat miki asyhadur ruh kari motore liwat jangan capon bagi ya Allah nyambeng nara sida-sida asyhadur ruh. Kiai kampung sekali berdoa doane paling perak karo Gusti Allah. Kenapa? Karena kiai kampung mucal ngaji tidak ada rasa pamrih kiai kampung cuman satu nek mulang ngaji sepisan masjid langgar tetap ge salat berjamaah, masyarakat ibu-ibu bapak-bapak tetap rutinan ngaji kanthi istiqomah dan anak-anak kampung tetap ngaji teng TPQ madrasah kuetok pamrih kiai kampung. Kiai kampung mucal ngaos ora kepingin terkenal, ora kepingin viral, ora kepingin FYP nang TikTok, ora kepingin ngaji diliput YouTube, melu lomba dai nang Indosiar ya bebeh. Kenapa? Nah tanggung jawab sing lebih gede ora percaya takon ki karo Kiai Hasyim Asy'ari, ora kepingin numpak mobil Pajero anu ora duwe. Wah, kayak nyong ora ngenyek ora. Justru Pak, karena kiai kampung niku menghindari hingar-bingar dunia, hidup dengan kesederhanaan. Ora nana kiai kampung rebutan tambang, ora nana tambang layangan apa tambang telawungan. Jenengan pirsa ngertos telawungan apa mboten? Telawungan niku pemean. Cacamas iki masa ngerti telawungan? Cacamas niki pemeane niku stainless kabeh ora telawungan iki jaman miyen. Mboten nonton kiai kampung rebutan jabatan. Senajan wingi NU mandan ketiup angin, NU nang dhuwur kok ketiup angin ya jeneng nang dhuwur. Wit niku semakin tinggi semakin kencang anginnya ya dadi pantes mawon Pak sing nang dhuwur ketiup angin. Lah kita NU cilikan kaya kula kaya jenengan
NU sinang ngisor justru tunggake niku malah tambah jero. Maka walaupun NU sing nang nduri sempet ketiup angin bae nonton sing ngurusi. Nah kita NU cilikan sinang ngisor kayak kula kaya jenengan tetep tahlilan, istighosah, dzibaan, sholawatan, naryahan, istighosah, manakib. Wong NU ya ahli mujahadah, tetep ziarah kubur, tetep kepungan tahlilan sak piturute supaya napa kersane kita dari masyarakat tetep jaga nalurine NU kersane diberkahi dunya akhirat ya Allahumma. Kados sepisan pancen ngaji niku berat. Tapi walaupun ngaji berat ganjarane gede. Sebab ngaji niku nyuceni ati. Ngaji kue ngatur jiwa dandani ati. Pangandikane Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Al-Ihya Ulumaddin. Imam Al-Ghazali ndawaken la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Maaf ngapunten, saya ngucap asu niki tidak dalam rangka saru tawi kasar. Kula maknani pangandikane Imam Al-Ghazali. Tapi menawi kula ngucap asu kok dinilai rada kasar, basa aluse asu nek cara glempang niki disebut napa Bu? Segawon. Sega kucing, segawon. Sega kucing mana ngangkringan. Segawon bahasa kakeng teng lare alit nggih baung utawi gugug. Menawi bahasa nasionale disebut anjing, nek cara nggen kula gentasari nyebute edog. Edog kan kecamatan Korea. Edog. Tapi nek cara bahasa Jepange gue kirik. Ternyata malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Jebule pangandikane Imam Al-Ghazali tenggene Ihya Ulumuddin itu bukan makna lafdi, tapi makna maknawi. Sing dimaksud rumah oleh Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan. Sing dimaksud asu karo Imam Al-Ghazali bukan baung guguk anjing kirik segawon. Tapi yang dimaksud karo Imam Al-Ghazali asune niku adalah kotor atine menungsa, najise atine menungsa. Dadi la yadkhulul malaikatu albaita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk dalam hatine menungsa kalamun atine menungsa esi ana kotore nafsu najise mbaung. Ngapunten ingkang kathah senajis-najise asu esi bisa disuceni. Ngangge nopo 7 basuhan air yang salah satunya adalah dicampur pakai tanah. Tapi nggone nyampur karo tanah tidak di basuhan ke-7. Tapi nggone mencampur tanah tenggene basuhan ke-1 sampai ke-6 di antara niku. Artinya Pak, senajis-najise asu, jangankan air liurnya, wulu telese asu, keringete asu niku mengandung najis. Ning ngapunten, senajis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone nyuceni? Mbok adus karo banyu sesegara ora bisa ngilangna najise atine menungsa. Napa najise atine menungsa? Sifat sirik iri dengki pamer sombong gemedhe kuminter kementus semugi kumayu kumaka pelit medit betitil bakhil kikir kucring jelantir kayu upil kudanil. Tepuk tangan disit kok. Gue ngomong kayak gue ngeracike angel gue. Telung dina telung wengi ora merem ning ngapal nama ninga. Najise atine menungsa. Arep karo apa nggone ngilangaken? Nyo lagi ora nyeramain jenengan. Saruk kula nyeramain jenengan. Jenengan langkung sepuh ketimbang kula. Bahkan jenengan sarme langkung wiyar ketimbang kula. Kula lagi nyeramai hawake kula dhewek. Kula tukang ceramah atine pun esi kotor. Kula ceramah kados niki mawon atine kula tesi saged kepanggonan najise asu. Nyatane wingi kula ditegur bener-bener karo Gusti Allah, kula ditegur. Anu ki ngajine nganti jam 1 bengi kan? Ya mung takon dok nyong. Kula pengajian saking daerah Banjarnegara Nginggil. Saking Pagentan niku nggih daerah ingkang tanahipun labil sering wonten tanah longsor.
Komandap saking mriko mampir sujud asar teng daerah Purwanegara. Purwanegara ngene iku nggih tesih Kabupaten Banjarnegara. Kula milih salat teng rest area pom bensin. Jebule teng pom bensin teng rest area niku musolane ASEAN, banyu wudune adem banget karena memang terkenal mriko banyune sae. Kula salat asar kali supir kali asisten kula. Dilala supir asisten ingkang saking Cilacap. Kaleres kula pun mboten dados tiyang Cilacap, kula wis dados wong Temanggung. Mulane gledekan mobil kula niku mboten plat R tapi pun AA. Karena saya sudah mengintili suami saya AA Fitroh. Bocah lenjeh banget mencari diomongin nang mertuane nyong ora aja lenjeh-lenjeh. Tapi nek kabremane anggere lenjeh ora li akeh. Akeh jamaah maksude, Bu. Waktu niku kali supir asisten saking Cilacap kula mampir salat asar ning asisten kula pamit badhe teng kolah teng WC toilet kamar mandi kula wudu rumiyin pas kula badhe ndokok mukenah balike niku saking musola badhe teng tempat wudu teng serambi musola pun wonten mbah-mbah sekitaran yuswa 70 tahun punjul tak deleng praupane jan kaya wong ora ndek duit banget pancen tatapane kosong Bapak Ibu. Kiambeke nggih mboten ngertos lagi dititeni teng kula. Ngangge topi cemeng, kaos ireng radi lusuh. Ajeng ngangge celana 3/4. Kula niku sampai kemutan mawon karena kula niki jan bener-bener ditegur karo Gusti Allah. Kiambake niku ternyata betul buntelan kresek warna ireng. Kula penasaran. Setelah saya meniteni dan menengeri, ternyata niku buntelan kresek dibuka isine celana panjang. Badhe nggih salat teng kiambeke. Kula terenyuh saestu. Ge wong ngerti bab bersuci ya. Jebule salate nganggo sangu kathok dhewek. Ya, nyong nang batin ngucapke wong sing kudune nampas sebagian amplope nyong. Kula niku kadang nek teng perjalanan sering wonten ujian-ujian kados niku. Tapi memang sepisan mboten pernah kula syuting. Pamane kadang nun sewu ning nggo isen-isen Instagram mon kula mboten. Biasane nek kula maringi sedekuan malah lewat asisten supire kula. Ben tiange niku pas diparingi mboten ngertos sing maringi niku kula mumpuni. Wong kula niat maringi nggih maringi. Soale menawi ngertos mumpuni sing maringi kula kuatos mbok dikirane pencitraan dan lain-lain. Akhirnya memang lewat tangan kanane kula. Bareng kula ngaten wudu cepet-cepet. Pas sampun wudu salat asistene kula nggih salat. Tapi asistene kula rampung salat langsung teng mobil. Kula wonten jatah pancen nek lebar salat asar maca Waqiah. Jatahe kula ping 11, bojone kula ping 21. Wekdal niku nembe ping 3. Tak deleng wonge wis arep udar-udar kathok kowe. Wis arep pindah malih teng lokasi pundi kula mboten ngertos. Kula cepet-cepet teng mobil. Mare teng mobil asisten supire kula pun nonton teng mriku, kula krudekan mundut arta teng dompet, asistene kula tanglet. Mbak mumpuni sabek napa? Niki Mbak, tulung mangke arta disampaikan karo wong lanang mbah-mbah nika sing nang arep musala. Oh, sing ngangge topi klambi kaos lusuh. Iya kowe sing wong lanang kowe mau. Nggih Mbak mumpuni. Mbah-mbah wong lanang kuwi sing nang arep musala nyung weruh semata-mata. Nang tempat udune wong wadon nguyuh karo ngatar Mbak mumpuni. Jen ngatar. Tak sentak kuwi nang nyung pancen. Mbah, ki tempat udune wong wadon, nguyuh aja nang kene. Kuwi WC tulisane gede banget, toilet. Kuwi nguyuh nang kono kowe. Bareng teng sentak kae ki jan nyung weruh semata-mata jan. Kuwi wong ora cewek, Mbak mumpuni. Ora cewek. Mung diobat abit natok terus lentik dil. Jar kok diobat abit natok diobat abitna. Selentik dil lebok namaning seletingi. Ya Allah, berarti kan nggone sembayang ora cewek. Jebule ora ngerti bab bersuci ki wong. Lah salate kepriwe iku ora cewek. Nah, gen ora cewek Mbak mumpuni. Ya wis lah. Rasi datek wae wis men. Akhirnya kula jalan malih. Ning sedawane jalan kula nuju lokasi yang ketiga pengajian niku. Kula mikir, Bu. Kula geragap ati kula kados niki batin. Ya Allah. Nyong kok sok suci temen ya. Lho ngarep sedekah, arep awe duit kok dadak nilai wong cewek kapora. Kula malah mikir, kula ditegur ge karo Gusti Allah. Ya. Akhirnya kula mikir mawon sedawane nang perjalanan kula ngucap kados niki.
Nganti bar pengajian kula sing mikir, jangan-jangan ke mau Mbah Kakung bisa ning nggone nguyuh nang tempat wudu. Kowe kan ora ndek duit. Jeneng nang pom bensin pak pipis tok kowe bayar 2000. Lagi nggo mangan belangka, entek dalem praupane genah ora ndek duit. Lah nggo nguyuh 2000 kayane ora nyekel duit ge. Bisa ning nggone nguyuh nang tempat wudune wong wadon jenenge Mbah Sepuh umur 70-an punjul. Mestine mriksani tulisan ora paham apa maning nang jenengan tempat wudu mung tanda antara lanang karo wadon gambare kembar. Akhire nguyuh nang tempat wudu wong wadon sing ketelu. Kaya-kayane ke mbah-mbah jane arep cewek jane. Nek ora sentak nang asistene nyong. Ki malah nyong ngurung cerita karo asistene nyong nggih. Kejadian iki. Ning akhire kula pancen mikir kuwi bisane ora cewek kan gugupan disentak. Untung ora dijejek kowe nang asistene nyong. Serang ngerti jajak ora suara sawer sekalian malah. Janjane ya arep cewek tapi karena gugupan disentak dadi akhirnya mau ngobat abitna terus rentik diel lepokna maning. Sing akhirnya kula niku mikir, jan mikir tenanan kula kaya rasane ditegur karo Gusti Allah. Akhirnya kula saking Banjarnegara diantar maring Temanggung karena isuk pagine kula ngisi pengajian teng Magelang. Asisten supir kula bali, kula teng Temanggung ketemu bojone kula pas kula tilem. Pancen gelasan non. Akhirnya bojone kula tanglet, ayang embek. Ket metek deleng-deleng kok klogat-kloget ugat-ugat bae. Nang apa? Kados niki Mas. Napa? Jaluk. Iya. Allah, sampe sing ngomong iki. Dan kaki tuh gino ya Allah. Malah cerita ngaji kepikiran yang anak-anak ngurung rampung ki lho cerita itu gelasan benang apa kula critakaken kali bojone kula bareng kula critakaken njur pancen bojone kula matur ngeten ya iya ya Dek sampean tukang ceramah ya kudu ngaji terutama ngaji rasa apa maning wonang dalan mesti ujane warna-warna ayo kayaknya nyatane walaupun bengi wis jam 1:30 sampai nurung bisa turu ayo ki pancen kon buka kitab bedane nyong karo bojone garwane jenengan ki bapak ibu nyong ora bisa turu dibukana kitab ibune mboten sare dibukakna jendela ngomel bola katok ki barang jan kayak gitu gino maning kayak mburi ki dak pikiran ning anak-anak bae ket mau dibukakna jendela nek ibu-ibu ben ambekane niku njur nok lancar mali terus saged sare wong kotok dibukana kitab sing dibuka wekdal niku kitabe namane Nasaihul Ibad bojone kula matur Dek yang ana Dek ke nang kitab Nasaihul Ibad Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku ngendikaaken innallaha ta'ala katama sitatan fisitatin Gusti Allah menyembunyikan 6 perkara di dalam 6 perkara napa niku diantaranya salah satunya katama auliya'ahu bainan nas ternyata Gusti Allah menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara menungso. Dadi jebule nang masyarakat niku mesti ana waline Gusti Allah. Wong sing dimulyakna karo Gusti Allah. Sedesa ana waline Gusti Allah. Sekecamatan nggih wonten waline Gusti Allah. Ataupun saged sekecamatan waline Gusti Allah kabeh. Atau mungkin sekecamatan belas ora ana waline ya saged. Lah, pertanyaannya wali niku napa? Wali niku wong-wong sing dimulyakna nang Gusti Allah. Nanggone kitab namanya Hilyatul Aulia. Nabi niku ditangleti kali sahabat. Ya Rasulullah, waline Gusti Allah niku ciri-cirine kepripun? Nabi mangsuli salah satu ciri-ciri waline Gusti Allah ya kowe wong piyayi tiyang nek dipirsani praupane. Praupane niku ya kabeh bentukane badan. Kawit samparan suku asta nganti dugi nginggil sampai ujung rambut niku praupan. Ternyata ciri-ciri waline Gusti Allah ya kowe wong nek dipirsani praupane sing mirsani njur dadi kemutan karo Gusti Allah. Wong nek ditingali kok sing ningali njur kemutan karo Gusti Allah. Nah, kowe waline Gusti Allah.
Dados rek jenengan teng dalem utawi teng tempat umum mriksani wong kok tek terus wajahe ngelingna karo Gusti Allah. Nah, hati-hati kowe waline Gusti Allah kowe. Langsung cucuk astone jaluki donga sing apik-apik. Tapi rek jenengan mriksani wong kok bareng dipirsani wajahe tek terus dadi kemutan duit blantik niku. Mulane ngapunten, Pak. Napa saged jenengan dadi waline Gusti Allah? Bisa jadi wong wali niku diangkat saking ngarsane Allah gara-gara macem-macem wernane kok. I bapak-bapak kok duwe istri sing cerewet. Ah, bisa dadi wali kowe, Pak. Sabar garwane kok cerewet, munamuni bae. Ibune ngucap ora cerewet kepriwe, gelem rewang-rewang ora. Terus jegang ngungkang-ngungkang karo udut di sini kono ora. Bapake pegawane mung jegang karo ngungkang-ngungkang, Bu. Mboten. Mriki tengah assalamualaikum. Garwane jenengan soleh napa mboten? Temenan. Anak-anak embel-embele soleh insyaallah. Ya moga-moga bae. Duwe garwa suami, Bu, sing penting niku jaman saniki ya gelem salat 5 wektu ora ladak karo bojo wadon. Ya sapa wong ora kepengin sugih. Tapi sugih niku mung bonus, sugih kuwi ora kewajiban. Karena kewajiban kita nggolet sing halal. Kula ulang. Sapa wong ora kepengin sugih, jangankan Pak Manten, jangankan Pak Lurah, jangankan Pak Yai Hasyim As'ari, jangankan jenengan, jangankan kula. Sing sugih monesi kepengin tambah-tambah gone sugih. Nganti kayu glondrongan bedoyan. Aspal diuntal, wesi dilek, semen diuntut, jembatan dikrikiti, nganti kadal be diuntal. Sing sugih si kepengin sugih. Tapi ngapunten sugih kuwi ora bonus, sugih ora bonus. Sugih niku bonus, sugih kuwi ora kewajiban. Kewajiban kita golek sing halal. Dadi jenengan duwe suami walaupun cilik ireng metekel. Wis cilik ireng metekel ingu bae ingu. Kita kowe ngerti Kang Sarmin. Duwe suami walaupun gede dhuwur lencir kuning urunge mbangen mripate belalak kulite putih renge mincis lambene tipis kumise jelabut kayak tambang dadung sapi sikut bagai petel suku sikil pe gares e bantalan ril sepur ning dina-dina mung kelalar leler dadar dodor lembarak mbur kayak petelesan kotor sikutnya kayak petel ganteng kayak Gatot Kaca dina-dina mau ngarep BLT karo PKH eleh duwe suami, Bu, ora sang ganteng-ganteng amat zaman sikin ndek bojo ganteng setitik kok nyekel duit ala metu ngomam meletuk mis paringi ngertos jenengan ngertos tukmis mboten gampang demenan ketemu wadon demen, ketemu bojo kancane demen jenenge tukmis. De bojo rasa ganteng-ganteng amat, rasa dituntut gantengnya kayak lurah gelempang kali kudi ora usah. De suami walaupun cilik ireng metekel lingu bae. Sing penting salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ramain plak lan gelem tolabul halal. Kan miki kae diparingi ngertos klune ora wajib sugih, wajib golek sing halal kayak gue Mbak Sarkinah. Terulang miki duwe suami cukup salat 5 wektune jangkep karo bojo wadon ra main plak-plek lan gelem golek sing halal wis cukup de bojo lanang model kayak gue slamet tur beja. Ngene kirane wong lanang kok ora gelem ngrewangi pegawene jenengan, Bu, nyong de dalil nggih. Sekali-kali dari partai perwadonan yang belani wong wadon. Nah gone kitab anu ki ngajine nganti jam 1 kan? Ya mung takon rok nyong. Nah gone kitab Jam Usohir namanya. Hadis sahih niki. Mbok wong lanang arep ora percaya ora apa-apa hadis sahih. Jenabi dawuh ghuslul ina wa taharul fana yurisani ghina. Sebab musabab rumah tangga dan suami istri cepat sugih
Ghuslul ina asah-asah. Asah-asah cara kene apa, Bu? Sami asah-asah gerabah. Wa toharul fana nyapu serambi rumah. Niku yuri sanighina menyebabkan cepat sugih. Ibu-ibu batin. Mumpuni salah dalil apa kepriwe? Jenazah asah mesti pegane wong wadon apa wong wadon kurang asah terus ben sugih. Tenang, anu bekayu ngatemi. Ternyata niki hadis untuk ngangkat harkat martabat marwah ibu rumah tangga. Memang ibu-ibu sosialita ini wanita-wanita TikTok, ibu-ibu majelis taklim Facebook Pro. Niku pada duwe prinsip nyong bebah duwe suami patriarki. Napa niku suami patriarki? Wong lanang sing dume wis kerja tekan ngomah ngakune dadi raja. Ora gelem ngurusi pegawai omah, ora gelem merewangi pegane wong wadon, kepingine dilayani, diladeni. Itu namanya suami patriarki. Jauh sebelum abad ini ada sebutan patriarki, ternyata Kanjeng Nabi mbelani wong wadon dengan hadisnya langsung huslul ina wa toharul fana yurisani ghina. Sebab musabab wong rumah tangganan cepet sugih nyapu serambi rumah karo asah-asah. Lah konsep rumah tangga sing kepingin sugih kan ora mung bojo wadon. Suami kepingin sugih, istri kepingin sugih, anak dan seluruh anggota keluarga kepingin sugih. Lah karena resep sugih kuwi asa-asa karo nyapu serambi rumah. Nek kepingin sugih bareng sing asa-asa ya jawong wadon tok. Selama ini nang Pulau Jawa, dapur sumur sampai anjran lho sing ngendikan kasur, otiranyo sing saru. Kesepakatan kesepakatan bersama. Urusan dapur sumur sampai kasur kuwi ketemu isine pegane wong wadon, betul Bu? Asa-asa wong wadon, rikat-rikat omah wong wadon ngumbahi gerabah. Nyong direwangi kadang jawab wadon-wadon tok bae angel. Sing nyuci wong wadon, sing liwet wong wadon, sing meteng wong babarna, nyusoni anak mertua. Ora saru ora. Kan mikis kesepakatan dapur sumur sampai kasur isine wong wadon. Dina-dina kowe kawit isuk kanthi isuk maning nganti mapan turu sampai turu maning. Agi turu be dilutik-lutik. Mau jarene jaluk kae mau. Isine pegawean tok. Bareng-bareng isuk kanthi isuk dina-dina pegawean tok. Aja gugupan tekan isor wong tak-tok. Dina-dina isine pegawean tok jenenge wong wadon kowe. Mulane Pak, tek deleng pancen wong lanang kene mandan klewus-klewus. Dina-dina nyonggah embret. Daud nggih Pak nggih. Kirane nggih Pak. Jenengan pun saya ngurusi nafkah, pun saya kerja tekan ngomah kok ora sempet megang urusane pegawean omah. Ora masalah banget wong wadon nrima kena. Tapi sing penting nek wong lanang ora bisa bantu pegawean omah, minimal lah gawe atine wong wadon seneng kek. Kondur saking tindakan wong wadon digawakna oleh-oleh bakso sebungkus be seneng nggih Bu nggih. Sekali-kali gawaring katok kana roya apa jadi baru. Ora sampeyan jadi baru wong wadon digawa Alfamart be seneng nggih Bu. Jalan mubeng-mubeng tuku sempol apa seblak seneng jeneng wong wadon kowe. Syukur-syukur niki dipirsani ben awet ayu. Kayak Bu manten kayak Bu muslimat. Sekali-kali Pak wong wadon diajak maring salon. Itu salon sound system, salon horek jenenge. Salon kecantikan. Sekali-kali wong wadon kon duwe me time, ngurus awake dhewek, pedicure, manicure, smoothing, rebonding, balancing, sepuring. Nek kaya mobil, lagi mobil setahun dinggo terus ora diservis be rodane mengsol. Wong wadon babaran ping 7 para mengsol. Kali-kali Pak diajak maring salon kon ngurmat awak lah melas. Kalau istri tetangga cantik, istri sendiri dong dimodalin. Betul Bu? Betul.
Tukang nyongga ya ora mungkin gawa bojone maring salon pancen. Sing mungkin bae Pak nyong de resep ora mawi kudu maring salon sewulan sepisan. Khusus istri ben seneng sekali-kali diajak maring toko mas. Diajak maring endi Bu? Toko mas. Sepisan maning maring endi Bu? Toko mas. Giliran wong lanang pada pucet. Wong lanang-lanang batin walake. Kayane nglempang salah ngundang kiai. Kege saya jadi jawab disin kok padu malah nyong karo Rika. Kege ya Kang Sarmin Kang Tugino. Wong lanang ngajak ibune tuku perhiasan sing seneng ora mung wong wadon tok, malah wong lanang melu seneng. Kenapa? Hari ini sudah tidak ada ibu-ibu pakai perhiasan dalam rangka pamer, ora nana. Dari 100% wong nganggo perhiasan ibu-ibu ke, paling hanya 15% sing pamer. Liyane ndek perhiasan dalam rangka investasi masa depan alias tabungan darurat. Nyatane lah jenengan lagi lenggah Pak wong lanang. Oh bingung praupane kaya orang ndek duit. Mesti ibune malah karo nyangking gelange, ke Pak. Gelange nyong didol disit ngana. Sing penting bocah kae nang pondok anak sangune. Nggo kuliah ana ragade. Kowe lewiyane nggih silakan Pak nggo modal nambahi usahane jenengan. Kowe wong wadon, kowe nembe gelange Pak. Cincin semata wayangnya. Ali-ali tunangan. Rasa kontal disit maring pegadaian nggo nutup modal usaha suami ben suami tetap gagah narepe mertua. Betul Bu? Tepuk tangan buat wanita seluruh Indonesia. Nyong ke sing bocor nembe 2 tahun cincine siaman karena nembe 2 tahun. Silakan Anda takon karo senior Bu, angkat astone. Ala babar blas kue. Ora seler-ler babar blas. Diangkat astone, diangkat astone. Alah keriting. Kenapa maring pegadaian pada dol disit? Mulane ke bapake dalam maning Ramadan arep badan nyarutang. Wong wadon diajak maring toko mas boncengna sepeda motor. Tekan gone toko mas bapake ngucap nawane karo bocah wadon ayang mbep. Ayang mbep mah sing bocah nembe 2 tahun. Nganten lawas, pengantin bodolan pengantin. Itu ada panggilan yang lebih romantis ketimbang ayang embeb. Napa niku? Biyunge bocah. Alah. Ngomong dewek pating kerembut dewek rasane. Biyunge bocah ki ngono milih. Arep anting-anting apa suweng. Gelang-gelang milih ge sing keroncong apa keroncongan. Milih. Dikalung-kalung lah Bu, gulune dikalungi. Ali-ali sing sekeyong-keyong kaya lurahe pating perentol ora apa ngono. Milih. Wong di wong wadon, Pak. Ditokona segram 2 gram lah seneng banget ki wong wadon. Bali sekang toko mas tekan ngomah insya Allah langsung udar-udar sandal kayak maling. Bisa ngaji pikirane ngana-ngana. Mulane anggere bapake duwe bojo kok cerewet. Mungkin karena pun saya, Pak. Dan bapake kok sabar. Orang mawin dadak mangsuli pangandikane wong wadon bisa Pak dadi waline Gusti Allah. Waline Gusti Allah niku macem-macem nggone diangkat nanging ciri-cirine wali ora nana wali ngaku wali nang ngarepe wong. Dalu kok wis diangkat karo Gusti Allah dadi waline Gusti Allah. Kok isuke cerita karo tangga teparo sing udu wali ngaku bahwa dheke waline Gusti Allah. Seketika itu pula runtuhlah nggone dadi wali. Wis ora dadi wali maning. Jadi orang nana ceritane waline Gusti Allah ngaku dadi wali kuwi langka. Ning kula panjenengan sedaya kudu pirsa. Kemuliaan itu ada 2, sekedap tek niliki jam. Sedalam maning 5 menit go pungkasan nggih. Arep jam 11 dalam maning. Ngajine karo tengah jam ora kerasa. Ora kerasa karo merem kon kerasa. Tanggene kitab Al-Hikam, kemuliaan itu ada 2. Izun yafna dan aizun layafna. Aizun yafna niku kemuliaan yang akan sirna. Napa niku Pak Lurah? Aizun yafna kemuliaan akan sirna. Geniku kemuliaan duniawi. Kemuliaan sing gawe seneng nang donya. Kayak pangkat,
jabatan niku disebut izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Selawas-selawase lurah paling namung 3 periode. Pak Lurah sudah berapa periode Pak Lurah? Oh, baru 1. Senyumnya masih belum balik modal pancen. Kedenger. Oh, sing penting orang diutang. Ya, pancen saya Pak Lurah. Ini masa jabatan sudah mau akhir. Oh, siap. Kula mireng teng Cilacap niku memang pemilihan lurah niku malah lebih bergengsi ketimbang pilihan bupati, presiden sak piturut. Pilihan lurah niku biasanya malah dadi anget nang masyarakat. Maka desas-desus yang muncul si A si B akan nyalon dan lain sebagainya, yang terpenting adalah milih lurah ya milih sesuai dengan porsine panjenengan, antuke pirsok bagaimana kemampuan dan kapasitasnya. Ora usah mawi dadak nun sewu ngapunten ngelek-elek calon liyane. Syaratnya milih niku boleh ngapik-apik calone dewek, tapi tidak boleh ngelek-elek calon sing liyane. Ulang. Boleh ngapik-apik calone piyambak, tapi ora usah mawi ngelek-elek calon liyane. Pun cukup. Seduluran ayo tetap seduluran. Ora usah dadak mati-matian lah nggone milih, nyatane wis dadi mesti kelalen. Wis ora dulur ora apa lah. Jenenge lurah kowe Bapak Ibu, ketone gagah. Nyalone modale kathah, tapi izun yafna, kemuliaan yang akan sirna. Nyatane nek wis dadi ala gaji paling sejuta mung 3.700.000. Bener lur, direnya ora ngerti apa? Bengkok ora sepiraha. Nggone nyoblos lho karo dulure dewek be, gara-gara pilihan lurah takun-takunan. Gara-gara beda pilihan nih tanggane nyong suami istri beda pilihan, Pak. Juan gontok-gontokan tapi alhamdulillah wingi sing wadon meteng maning. Aman. Beda pilihan gak masalah. Sing penting bare niku ya ayo. Khususnya nggih, kula wingi pernah ngaji teng satu daerah. Daerah niku ngapunten ingkang kathah. Ada seorang bupati yang memang ketika pun dados niku menganggap bahwa sing musuh rivale niku adalah bukan rakyate, sehingga akhirnya tidak menerima kemakmuran sebagaimana mestinya masyarakat. Ora pareng. Bahkan mboten namung bupati, ada salah satu punggawa di Indonesia bahwa katanya daerah yang tidak nyoblos tetap diparingi bantuan. Ya iya nung, masyarakat Indonesia keprimaning sih. Orang nyoblos sana tetap masyarakat Indonesia, KTP ini pun KTP Indonesia, cinta tanah air, kita berhak, wong kita bayar pajak kok. Dikira orang bayar pajak kabeh. Mulane nek wis dados wis sing wis ya wis. Maka ngenjing pencalonan kepala desa wonten ing Kalikudi, siapapun yang jadi, siapapun rivalnya, ayo tetap jaga seduluran. Ngaten nggih Bu nggih? Ngaten nggih Pak nggih? Nggih niki tekan apa mau sedurunge. Oh iya, dadi lurah ketune gagah. Jenenge lurah, tanglet mong kali Bumanten kali Pak Lurah sing sak menika wala proposal sumbangan sepirang-pirang numpuk dina-dina. Sing bangun masjid renafe musala tuku sajadah nang masjid dalam maning Ramadan ki pengajian ki kudu melu nyumbang nggih. Kulo malih masyarakate barang gawe apa kondangan. Ora kondan tomahe karo pitinge. Gagah pancen ning jebule izun yafna sepol-pole nyalon lurah paling mung 3 periode, bupati selawas-lawase 2 periode, izun yafna. Pingi presiden sih ora presiden, bahkan 19 juta lapangan pekerjaan masih jadi pertanyaan. Izun yafna, kemuliaan yang akan sirna, tapi ada kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Izun layafna, napa niku? Habibullah, cinta kepada Allah dan dicintai oleh Gusti Allah, tresno lan ditresnani karo Gusti Allah. Pikir-pikir jenengan ki paling enak nonton TV nang omah karena ngapa kok rawuh teng mriki udan awet banget utange tanggan niki wis nang kene bae. Ini bukan karena mumpuninya, tapi insyaallah habibullah, jenengan tresno karo Allah lan mugi-mugi ditresnani karo Gusti Allah. Allahumma. Namanya izun layafna, kemuliaan yang tidak akan pernah sirna. Kula ditegur mung gara-gara ora cewek ora sida sedekah. Kok
kotor jebul atine kula. Ayo arep mlebet Ramadan. Kita suceni ati dengan cara apa? Maca dongane bulan Ramadan, kata-kata maca sholawat, kata-kata zikir, njaluk ngapura karo tangga teparo, njaluk ngapura karo kanca rencang ingkang biasa kangge bergaul lan sak piturute, njaluk ngapura rumin kesane lek puasa dados bener-bener bentenge tambah iman takwa. Amin Allahumma. Pun jam 11 insyaallah empun cukup. Pun cukup nggih? Dereng cukup? Sing nyukupna Gusti Allah. Sing esik kerasa urung cukup nanggap dewek kowe kok repot jenengan udan-udan. Yang mau munggah setengah 10 Kang Sarmin Kang Tugino ya Allah. Setengah 10 ki jam 11 berarti ngajine pas niki setengah 11 jam 11 pas insyaallah pun cekap sing nyekapaken Gusti Allah. Inilah kami jamaah Masjid Baitul Karim. Aliras nggih Baitul Karim. Tepuk tangan dulu dong buat panitiane luar biasa. Kang kaping sepisan Ibu Muslimat, Ibu Fatayat dan keluarga besar wali santri saking TPGL Karim matur nuwun sangat sampun nimbali dalam. Ibu manten matur nuwun sangat sampun derek sowan wonten dalam. Pak Lurah terima kasih telah ikut hadir membersamai kami. Mbah Yai, Pak Yai matur nuwun sangat sampun kersa amberkahi puasan dinten menika. Saya suwun ampun kondur terlebih dahulu samangke akhinal kiram Romo Kyai Haji Hasyim Asy'ari kagem amberkahi doa pengaosan kangge menika ngaji menika dipun imami doa saking Simbah Kiai. Kula mboten wantun mimpin doa. Yang pertama, kula tasih santri saderma bocah. Kula justru ngalah barokah tabarukan kalian para masyayikh tokoh ulama wonten ing tlatah Glempang menika sumangga. Yang kedua, saestu nderek tabarukan kalian sedaya masyarakat dados samangke doa saking Mbah Kyai Haji Hasyim Asy'ari. Saking kula saestu sedaya panjenengan ingkang kathah mudah-mudahan sak bibari doa jan kondur kanthi tambahing warahayu wilujeng widodo mboten wonten alang satunggal menapa. Allahumma usik wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Sumangga. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.